Lah enake. Damar mati mulya. Siti Siti lunga pasar sapi mati Semar mendem do re mi sol wis prawan kok sik ngompol mirot nek sing nyoting clanane mlorot waktu terang bulan udara bersinar teranglah sekali di kota Surabaya belum berapa lama aku duduk dengan tenang datang kawan saya Cak Ucok itu namanya ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak panggil satu taksi kita sorak bersorak Tanjung Perak tepi laut mancing iwak oleh welut katok cilik keciliken katok gede gegedenen paling enak pinter wong kene pegasane menek ondo tiba geblak nemu rondo bokonge sak emblak pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula Selekor April dulur iku hari Kartini mulane kita kabeh wis memperi iku ngono pahlawan sing jati sing baku ngentasno derajate kaum habis gelap terbitlah terang perjuangan Ibu Kartini penuh semangate berkobar dalam api perjuangan ngentasno kaum putri teko alam ponin buktine sakniki wis kaleksanan perjuangan Ibu Kartini
dadi kenyataan persamaan derajat selaras lan sepadan wanita bebas berbicara kelawan saran berantas diskriminasi dulur hukum berantas kebodohan wong wedok bebas berbicara kelawan saran uga bebas berebut kursi kepemimpinan sing penting lewat jalur hukum perundang-undangan. Ayo Mas. Sekali lagi. Jos. Ketok ngetoke kecekel tangan. Ayo kalem-kalem ae. Adik main kok Joblang Sari. Dioper sing enak. Aku tahu duwe irunge mancung gak kepethuk sedina atiku bingung ngajak nang pasar ditukokno kalung tak jawab on seneng dik aku sida mbambung ngono iku sal cewek celana karo kambiku lak sampi entek bareng aku wis ngono iku kok nek tak pikir awakku kuru sida dadi bojo man gantengku yu painten ketiban cendela namung semanten piaturku nek ditinggal awe-awe Budi Wijaya ibu rane ngitung titik kendal kaline wungu ajar kenal karo aku lelene mati ditutuk nganggo walesane suwe ora petuk ati sida remuk kepethuk mung suarane ya jangkrik ja apa kon ha nek niate kon lanang aja ngono wis potongane kok sumpele padasan kon lek jageger aja ngono caramu padha wong dik padha gedene ayo aku iki malah nyanyi sejok lek kon ngejageger ambek aku aja ngono caramu lho arek iki karo kawitane ben enak-enak nyanyi aku iku mah nyanyi dik lah kon jangkrik-jangkrikno aku iku man oh termasuk awakmu ngersula gelo ya kok ora gelo ngono lek ibarate kon ambek aku iku kanca ya nyanyi sing enak lha apa kon nyandak-nyandak jangkrik nang aku oh aku ngerti maksudmu wis kagak jangkrik Ucok ganteng Ucok ganteng sayang setitik anake wong gendeng
kon ngarep wis tak kandhani lek ambek kanca sing apik. Iya, Cok. Aku itu termasuk aku lah ngelem awakmu sih. Dadak Kon talem ganteng lah yo seneng. Seneng apane mburine kon ngelokno aku gendeng. Kon ronggone wong gendeng. Lho, nggo ndi? Nonggone menur Surabaya. Nggo menur. Pirang taun kon nggo menur? Ya suwe ana 3 tahun. Lho, kon wis 3 tahun aku rong dina gak jangkep. Berarti sing gendeng kon. Aku nok kono dadi mandor blok. Dadi mandor kono. Termasuk mandori. Lho, kon mandore wong gendeng ya kandhani wong gendeng kok. Senajan gendeng ora tau ngamuk. Omong aku ora tau mbojo. Esuk-esuk kalungan anduk. Aris ganteng bojone bongkok. Bojone bongkok. Aris bojone bongkok. Ucok. Bojone bongkok. Bojo no omah kok mbok katut-katutno nang gone kene. Iki nyambut gawe, Cok, nyambut gawe. Bojomu apa? Bojoku nang gone omah kok mbok katut-katutno bongkok. Lah ya bojomu lak bongkok, Siris. Ya iya. Lah iya wong bojone bongkok. Bojone Aris bongkok. Masih bongkok aku se abot. Bojoku saiki mbobot. Nek tak priksakno nang gone pogot, Ucok ganteng bojone petot. Bojone bongkok, petot, bongkok, petot. Senajan petot tapi yo seksi. Mbek wong lanang yo gemati. Ana ceket diwadahi cawi. Ucok nang mburi ngetengi sapi. Seneng kon lek aku ndek gendakan sapi. Ana grutek-grutek nang mburi sapi naik bengah-bengah. Lha apa kon? Nek kok tengi ngono iku. Lek aku gak ngetengi sapi kok. Aku ngendak mek anak adi sapi nggo mburi ku anakku kabeh. Mulane delok anake sapi gak persis aku. Le masalah arek ku leng wano aku gampang melongo rek arek iku lho. Endi? Iku lho arek kudungan lho leng wano aku gampang melongo. Kudungan apa sih, Cok? Kudungan warna apa? Heran gak tau ndelok wong ganteng lho. Jare sapa kon ganteng iku? Riz, ya apa, Cok? Bengi iki awak dhewe pentas nggo desa Jumblang Jumblung Jumbleng kakekmu kono. Jublang Sari. Panitiane goyop rukun masalah Riz. Aku eling kancaku nggo kene Riz tok kancaku nggo kene. Kon duwe kanca nang ngene Jublang Sari kene. Sapa jenenge? Isa. Ucok. Isa sapa, Cok? Lho, ya Isa arek kene arek nggo wanteng Isa iku. Kancaku Riz ganteng. Ganteng gak beda ado ambek aku kok Isa iku. Isa niku ganteng apa mboten niki? Dalam oh, ganteng iki jare. Ganteng. Ganteng putih kali Ucok. Oh, ganteng Isa. Gak domo yen kok kene. Ganteng putih kali kula Isa kali kula ganteng putih. Ganteng putih. Lali-lali yo eling ta. Ayo ndang balekno rek, wis suwe iki. Dibalekno apane? Dhuwitku balekno. Lah kok mangko delen ndi lho dhuwitmu? Oh, dhuwit dhewe lali. Oh, dhuwit dhewe are lali. Lah mang mbok delen ndi Ucok. Riz, arek bagus ambune lebus. Masamu wedhus sambute lebus iki. Riz, nang balekno dik wong ganteng. Apane? Dhuwitku. Aja atik lali-lali wis suwe lho iki. Lho. Seta. Lah mang dhuwitmu kok delen ndi kok takokno nang aku ae Jal. Lah iya mang tak dekek endi ya mang. Maksudku dudu dhuwit sing tak go. Oh, termasuk awakmu nang gone kene ku nage. Lah ya lek kon eling ya nage Riz, tak tagih. Termasuk nage. Iya. Aku melok takon ambek awakmu. Iya Riz. Aku biyen utangi nang ndi? Nang omah, Dik. Lah kok nyau nage nang gone ndi? Nggo embong. Rumangsamu wis kepantesen ngono iku.
Wes kepantasan kon mirang-mirangno Cak Aris. Kepantasan kon koyo. Hah? Leris, nyileno ndi aku biyen. Kok tagihno kene termasuk ngisir-ngisir panjenengan kon. Lah wong ditagih kok muring-muring sliramu, Dik. Kon niku nagih yo nagih, Cok. Sing sopan ngene lho tak contone. Ya apa? Mas Aris, yatrane sampun wonten ta. Ngono lak sopan. Ngono ya? Iya. Mas Ari, yatrane sampun wonten ah. Ya sepurane saiki durung ana. Alah ya padha ae gak nyaur iku. Mas Ari, yatrane pun enten ah. Pungkasane dereng enten pepuk. Wis nah saurana. Apa? Saurana dhuwitku. Iki gak ana duwe. Kon durung iso nyaur. Aku gak iso nyaur, terus terang aku gak iso nyaur. Ati aku kok lecen kok hina nang ngarepe wong nonton kabeh. Riz, negara adalah negara hukum. Waduh, meli temen omonganmu. Halo, Kuk. Sampeyan ngantuk ta, Kuk? Hutang piutang dinaungi oleh naungan hukum. Bener. Umpama utangku gak mbok sauri, Riz, terpaksa aku lapor, Riz. Oh, dadi aku perkara utang memang kok gawa nanggone jasa hukum. Diselesaikan dengan cara kekeluargaan gak kena aku menempuh jalur hukum. Oh, tadi kaya ngono. Iya. Aku kate mbok laporno polisi. Tak laporno nang Kapolsek. Kaploksek. Iya. Kaploksek tak Kapolsek. Iku mang kenceng Kapolsek. Aduh. Aku kate kok laporno nang gone Kapolsek. Nang solusian iku. Kepolisian iku lho. Oh, nang gone Bapak Sanusi. Sanusi matakmu kuwi. Oh, Bapak polisi, Riz. Ucok, kon tak kandhani ya. Heeh. Kon ngerti nang gone tahanan sakmono kae iku. Ero, Riz. Iku gak wong salah tok dihukum, Cok. Lho. Masih wong bener nek kliru ngomong, termasuk dipidana dihukum. Kon gelem dihukum kaya ngono. Lho ya Moris, nek salah bicara utawa salah jawab bakal dihukum ambek Bapak Bakal dihukum karo kamu kok kon ya wong bodoh, wong gak ngerti. Kon nek sampe kliru ngomong dikecrek mlebu nang gone tahanan, anak bojomu mbok ingoni apa, Cok? Ayo gak ero, Riz. Nek kon dihukum. Lek aku salah ngomong dihukum, Riz. Ya iya, Kon termasuk gek ngelingno aku, Riz. termasuk aku ngelingno awakmu. Iya. Ngene ae wis ngene ae. Ya apa ya apa? Saiki tak praktekno kon cek nek gak kliru nang gone kantor Cek gak polisi. keliru menghadapi Bapak polisi utawa jawab pertanyaane Bapak Betul. polisi. Saiki umpama aku polisine, Dipraktekno aku mbok wuruki. kon sing lapurno. Aku sing lapor. Ya, Saiki Aris. Kak, besok riyo. Ya saiki ngono lho, Cok. Kok gething aku. Lapor saiki ya. Mbok. Lapor saiki, ya kon lapor sing sopan. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Jam piro? Niki jam 6 pagi, Pak. Jam 6. Kantor polisi durung buka. Balik. Dereng buka ya, Pak. Balik. Polisine durung buka, aku tak balik. Karo polisi kantor polisi durung buka. Selamat siang, Pak. Iya. Jam piro iki? Jam 12, Pak. 12. Nggih. Istirahat, salat duhur. Pulang. Balik mana? Durung buka kantor polisi nih. Gak ngerti wong istirahat, makan siang terus salat. Selamat sore, Pak. Sore. Iya, Pak. Mau apa? Mau lapor, Pak. Sore iki jam piro iki? Jam 5 sore, Pak. Jam 5 sore. Kate mulai aku. No omah ono kerepotan. Balik. Polisi ini lo kaken penggawean, tak ya apa jam 5 wis mulai. Gak ngerti kerepotane wong, masih polisi ya repot. Polisi bukae jam piro? Laporku kapan iki? Selamat pagi, Pak. Selamat siang dan selamat malam, Pak. Kok mbok rangkep sih? Lah mesisan wong isuk ya ge burung buka. Awan istirahat, sore wis mulai. Lah terus laporku kapan? Saiki ya apa karepmu ya apa karepmu? Aku sing dadi polisi. Aku sing dadi polisi. Ana polisi kok gembuk ngene iki. Kon nek polisine aku awas kon jawab salah tak tuwunyo kon. Nggawa bedil. Gak gawa godhek kan gepuk gegermu. Ojo pringas-pringis kon tak. Saya adalah polisi Republik Indonesia. Maaf. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Kon kate ndongani sapa kon niku Kok niku lek lapor ya ngucapno selamat pagi ta salam. Lah apa kon salam rumah samu kate tahlilan. Cikne sopan ngono lho. Ya gak sopan nek Pos lira digawe, Dik. alah kaya wong temen ae kon. Permisi, Pak. Monggo. Kok niki lho nang lapura ya Allah kapan lek ku ngepuy Aris iki engko. Cek sopan ngono lho, cok-cok. Wangele rek. Wis elek ngrepoti. Ket biyen elek. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi kakekmu iki wis sore kok selamat pagi. Jam piro iki? Jam 3 sore iki kok selamat pagi ngawur kon niku. Oh, pagi. Sapa kon? Kula Ucok, Pak. Ucok. Nggih. Ucok teko nang kantor polisi kate lapo? Badhe ngelapuraken sederek Aris, Pak. Apa? Masalah ini ku utang piutang. Aris ndek utang Ucok. Nggih, Aris ndek utang Ucok mboten purun nyaur. Aris gak gelem nyaur. Mboten purun nyaur. Mbok laporno polisi. Nggih. Bener iku cek kesauran dhuwitku ndak. Tapi Pak, ngapunten. Apa? Ngapunten, Pak. Apa, Cok? Aris menika utange nang omah nggih kathah, Pak. Lho saknone rek. Anake sik cilik-cilik. Lho iya aku eling. Cara Bahan simbon ndak kuno sapa kuno? Adek Aris niku awake kewuru, Pak. Iya. Kurang mangan, Pak. Omahe gendhe lho kate opo, Pak. Gendhe kate opo kate abiyuk, Pak. Sakno temenan. Nek metro mun dihukum, Pak Ya nggih. Pak puasa banda. Dadi lek Ucok gak mentolo ambek Aris. Nggih, kula mboten mentolo, Pak. Terus Ucok apa Aris gak sida nyaur? Mboten pun kula ikhlasaken mawon, Pak. Polisine goblok perak rek. Lapor nyaur jare Aris iki bulet Aris. Kon lek niate utang Dik ya saurono. Umpama durung duwe ya tempo. Nyele tanggane dilek gawe nyaur aku. Lah wong kon gawe 3 tahun lho, Ris. Lah ngono adek aku kok laporno polisi. Hukum iku gak gampang, Cok. Ngomong masalah jalur hukum. Pasale piro niku? 351 jare Iwan. Iku lak pembunuhan. Oh, ngawur. Main nang kene Jublang Sari, wis gak usah guyon-guyonan. Gak usah guyon ya apa tukaran akatene. Lho, ya guyon. Koncone dhewe iki akeh, Cok. Kanggo menghibur. Lha lapo iki? Hei. Ngamek kacang. Dek. Gowon kabeh, Dik. Kok dagelane gowon pisan. Lah iya kok cek utune ana terong gawa terong ana kacang gotek kacang. Iki salon iki gak kon go mulai pisan ah. Lho Cak Raos. Raos matamu ngono. Lah jenengmu sapa? Rasa kok. Rasa lek dibasakno Ketara kon gak tau sapa lahar. kodekku goblok. Ket mang gak mbok tok-tokno. Lagar masjid. Lah iya, nang kene iki wong kene iki akeh wong Islam. Akeh wong Islam. Ya sing sungkan ndelok wong sakmono akeh iku. Sungkan sing dimaksud. Lah ya wajibe ah. Nek kepethuk dulur padha muslim iku ya apa? Kudu uluk salam. Lah iya. Sok malah guyonan sini-sini wong ae kok. Lah isin lapo wong gak muda kok isin. Lah gak mudeng ya apa wong aku dhewe sing ngrungokno. Le, kok wis aja tonton dhisik kok. Hei, dhisik. Kok tak gawone mulai ae. Lah iya. Kak ngono sih rek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngene lho ri cocok ya rasa. Aja mriki. Wong sakmene akeh seneng nyanyi. Seneng nyanyi. Nyanyi sing sekirane membangkitkan gairah. Gairah lapo so? Gairah untuk semangat. Bae gairah iku bilahi. Lagune mantur es. Mancur. Sing brentik iku lho. Mansur. Lah iya. Mansur. Wong mansur mantur. Kau bagaikan
nanti. Ono nyanyi mbok suraki kok Samudara. Saking haruku ambek suaramu aku hanyut. Termasuk seneng ya seneng kok keplot dari Dara ae. Tutuk endi mau? Tutuk perapatan Dawar. Rawana menculak menisuk menyogok menculik Dewi Sinta tak sogrok raimu kan dari tangan teneng Sri Rama enak suarane arek ketimbang bakul Susi kelaminnya biru. kok susi sih kursi Ya apa sih sing asli? kursi pelaminan Kursi pelaminan. Iya. Wangel ya. Sik limoe Mas, limoe. Aku bukan rasa lagi. Kini namaku ku ganti. Biar keren, biar seksi. Ahmad Dhani. Ahmad Dhani sip kon. Aku bukan Aris lagi. Namaku segera aku ganti. Asik. Biar keren, biar ganteng. Nama Arisku ganti Arya Dwi Pangga. Aku Sing enak. bukan aku lagi ganti. Iya. Biar keren, biar gagah. Anjing Gila. Persis. Kok iso ngono sih? Lah apa anjing gila kaya awakmu kon mang sapa? Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Lah awakmu Pangga. lah apa aku anjing gila? Aku bukan rasa lagi. Kini biar keren, biar seksi. Jenenge Bagi Sanjaya. Aku bukan Aris lagi. Namaku segera aku ganti. Biar keren, biar ganteng. Bambang Irawan. Lah apa sih? Lah enake. Durung nyanyi kok enake. Kaitan sama ya apa kaitan? Kaitan Aku. nyanyi lagu ya. Ya apa? Wis seru kok muruki kepinteran. Aku. Wis seru. Dari takon. Wis seru. Wis seru. Durung ngomong wis seru. Assalamualaikum. Ayo. Aku bukan Ucok lagi. Asik. Namaku akan ku ganti.
biar gagah, biar keren. Beri. Iki arek teko arek. Arek teko. Ini Aku, ayo. ini bukan Taji lagi. Namamu segera aku ganti. Biar keren, biar ganteng, nama Tajiku ganti Teledong. Iki dudu telathong ngenyak wong Kan mbok yo ndelok Aku bukan Taji lagi. Kini akan aku ganti. Biar seksi, biar tampan. Umbel ndlewer. Ngawur kono. Wis ora ngurusi awakmu. Ngurusi arek ya. Ora ngurusi awakmu. Lah ngurusi sapa Riko? Ngurusi sapa? Alah. Aku jange nyambangi sawah. Sawah. Sawah? Iya. Lah kok tutuk kene? Lah iya. Ku nang sawah kok tutuk kene? Lho, sawahku ombo. Oh, sawah ombo. Sawahku ombo. Taji wong sugih sak desa kene. Lah iya, potongan penuh saiki waduh. Apa Biasane mobrot-mobrot. Saiki so. Rungsep. Lho rusuk rumasamu barongan aku. Wong sugih macak rungsep ga apa-apa. Mergane sugih. Ya lah ya ngono. Kan begitu ya Iya. Kok nek rosoge ngono di ndelok kancamu kaya ngene mbok ya rada prihatin. Ngenane disambati anakku gawe nukono kathok ae lho ga iso tuku. Lah iku salahmu dhewe. Lah mangkane kepethuk peno, mbok aku ku diutangi. Salahmu dhewe. Wong nek wis wani rabi kudu nyambut gawe. Lah ngono sing cocok. Lah nek kon gak nyambut gawe, nyiksa batine arek kon. Lah cocok iki. Gak masalah iku tok, Ji. Apa? Saiki ku lho, ana duwe lho, kepengin ndolek LPG wangel setengah mati. Encene tampet tok. Kon sing ngari ngempet iki. Aku cari bati akeh kok. Lah botomu ngempet LPG gaya apa? Ayo, tak gawe cari bati akeh aku. Bati akeh. Termasuk ditimbun kok didol maneh larang ngono maksudnya, Go. Iya tak timbun. Oh. Mari tak timbun terus bocor Utang ono, Go. Kuci. Ampun kebeneran. Rasa utang Kaya ono. diutangi. So. Iya, suwun, meneng wae. Iku Iya, nyosok meneng wae. Ya. Wis ora usah utang, tak kei dumenung 3. Mbok kek ya, Ji. Iya. Matur suwun. Blok-blok aku Lah Taji. iya. Wah, aku kok. Potongane sawangane mingkup Jawa. Mingkup rumasamu. Lah kok aku kok. Temen Mas iki, temen iki. Iya. Gak nyauri ya iki. Ora. Kok nek nyauri mbok tagih awas lho ya. Ora wis. Pek-peken. Los saiki. Los. Temen? Iya. Alhamdulillah. Apik, Ya tak dongakno panjang umur, Amin. seger kuwarasan. Aja dibuka nek gak wis aku adoh. Lho. Gak ale dibuka nek gak kon ado. Iya. Termasuk Apa wis sementing gak nyaur. Lah iya, api aten-atenane. Taji kula anak wong gendeng. Eh? Anake wong gendeng iki. Bapak lu pak gendeng banda pokok dikek duwe. Iya. Saiki ngene. Iki siji didum wong telu. Ojo komersil. Pokok Hitung mersil. sama rata. Lah iya. Aja sampai korupsi so. Iya ya. Aja kuwatir. Bahasane saya sekata ngono lho. Iya. Pira-pira ya didom sing rata so. Umpama 1 juta didom wong 3, pira dang? Ucok. Taji ku mamari ki sambar bledek ta ya. Lapo. Ngekeki duwe. Lah ya. Hah, $2. So, kon mang tak omongi dadi wong aja gampang korupsi. Ternyata kon tak elingno gorong iku wis korupsi kon. Durung-durung kowe korupsi. Lah, jeneng entet kon bukan. Riz, Cok. Aku ge cilik gak tau diwuruki dadi kompretor apa? Kemrotor apa? Koruptor. Iya dadi koruptor. Kon tak kandhani.
Ya amplope sing buka sapa? Aku. Lawakmu ya? Iya. Saksine Aris lah garo. Garo. Aku Iya. ya garo. Lah ono 2000 iki kabeh. Kon-kon aku dianggap tletong. Lho iya. Dibales carane. Pokoke Ganti kandhani ya. Heh. Wis pokoke kok ngene lho. Ya. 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 Ayo. Apa iku, Mang? Heh? Apa? Aduh, kok tak WA. Hah? Ya. Arab. Awak dhewe kudu iso ngelingno taji aja sampe awak dhewe kudu iso Roe. ngawur. Rumah sampun nggone suruh iki. Mumpung ana dhuwit. Ayo soal. Cok. Hei. Mas. Om, iki wong Cina ta? Endi? Iki. Ndelok potongane ngono mosok Cina. Kok raine abu-abu? Lho, Abu-abu. kok gak abu-abu, Dik? Iki gak abu-abu. Iku kenek graono. Iki gak abu-abu anggitamu, lorek. Kok klawu? Masalah, Cok. Nih. Iki lho arek wedok sing ayune Le, putih mulus. umpama bekakas ngene iki ya. Bekakas ngene ya. umpama tak ibaratno ya. Iya. Tak ibaratno gedang susu. Gedang susu. Gedang susu dionceki sret. Sret. Dionceki sret. Sret. Ilang gedange karek susune tok. Kon aja sembarangan. Apa? Kon nek gak iso mbedakno wong wedok karo tahu aja nggodho wong wedok. Maksudmu ya apa, Sok? Lho, tahu mau wedok iku ana bedane. Ono ta? Iya. Oh, gak ono, Sok. Lho, ana. Lek wong wedok ambek tahu bedane apa? Nek tahu digoreng sreng, Digoreng sreng. diwalik plek, Ge- tetep tahu. Lah lek wong wedok, Sok. Nah, ngene lho, Cok. Ya. Dadi nek tahu, ya, digoreng sreng, diwalik plek, tetep tahu, Cok. Kok mulut kok tahu? Aku ngerti maksudmu. Apa? Bedane tahu ambek bokong lek ngono ah. Bokonge wong wedok. Iya. Lek tahu diwalak-walik, diwalik plek ge rupa tahu. Tahu. Tapi lek wong wedok Apa? oleh bokong diwalik apaan tuh? Goblok kok. Stop. Apa? Iki ngono kok tak kandhani, tak kandhani. Arek wedok ngono yo nyese. Iya, ngono yo nyese. Gak kuat ambumu. Kok asu kok. Kaya ulos apa cekelane lunyu. Ibarat ngono mbote, Blok. Kok bote? Ilang gatele kari kenyil-kenyile. Ngawur ae kon. Aja diterus-terus to. Gapi nggo embong. Gak apik yo nang Masuk embong. nggo darek wedok nggo embong iku gak apik. Iya. Tanganmu yo mak-mak ae. Nyosor rek. Kon disumet bledos kon kok. Le mumpung nemu goblok. Oh. Kan tak kandhani. Arek wedok itu kan ini yo gak apa-apa. Nggo darek wedok tengah dalan iki kesuwen. Apa? Langsung ae. Loh. Maksudnya langsung diterno mulih nang wong tuan. Nek kon kepethuk wedok ngene, kon milih apane? Aku ta. Hmm. Gawe digawe. Kon nek ndelok wedok ngene iki sing mbok pilih dhisik apane? Kok pilih apane ayo? Jelas raine. Jelas raine. Raine. Oh, goblok kon. Gak iso goblok. Oh, nah aku yo moh raine. Kon milih apa nih? Rai ayu gaya apa? Kon milih apa? Aku milih bokonge. Lah kok iso pilih bokong? Nek kon rupa milih rai. Iya. Nek rai walike ono apane? Iki rambutnya gede bal iki. Tapi nek bokong Hah. waliken. Iku mangtekku mang iku. Sampeyan sapa, Dik? Nama saya. Oh, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Indonesia. Iya Indonesia. Nama saya Nana. Oh, Nana. Oh, Mak udunen paling ya. Udunen mari dipecet nak Nana. Dudu iku. Ih, badut iki kakek ngomong jembak. Lele gak kakek ngomong dilokno tambahan. Iki jenenge Nana. Oh, Mbak Nana ngono ta. Kok ono Mbak pala. Dorong mari ngomong. Oh, durung. Mbak Nana leho semer bakseng. Seng. Ono senge. Ngentut bae kok Melekan dalu. seng. Seng. Mbak Nana sale leho semerbak. Wes Om. Lah terus Jangan kakek sosot Om. apa? Sosot. Wong arani cocot kok sosot sih. Lho arek ayu saiki. Oh, bahasa Indonesiane cocot iku sosot. Ngarene ciumesium saiki. Aku nangane kate ngelek pertolongan Om. Oh, pertolongan. Oh, loro. Kobongan nang damkar. Kak, Lah lha apa? tadi dijodono mami. Loh, gelem mo. Gelem mo. Lho ya mo. Lah lha apa kok mo? Mukae lho kaya pean. Sing kate dijojono iku. Iya abu-abu ngono. Abu-abu. Sampeyan iki wedi rabi ngono ta? Wedi aku wedi disontek. Aduh, wedi disuntik. Wedi disuntik. Ora bikate nyontek. Ben takok. Takon aja, takon aja. Mboten.
Oh, disuntik ya. Kancamu paling iki kok ero nek disuntik. Disuntik ambek opo, Dik? Disuntik ambek opo? Lah mbek dom ya. Oh, dom iya dom. Dom. Dom opo? Dome bagu. Ya pering. Ya dom suntik wis ngono iku. Terus Ya Dik. apa? Aku nyaluk pertolongan. Aku Sampean membutuhkan pertolongan kita-kita iki karena dhewe saged bantu. Kak pean, iki ambek kita ae pean, Kak. aku gak aku wis aku gak oleh aku tak temu kene ae. Rene lho, Kok Cok. iku nonton opo, Cok? Maksud sampean njaluk tolong sing model apa? Ya aku ngelek penginapan. Aku tak turun nek omah pean ya gak apa-apa ya. Ngawur bojoku bendina nggawa cakar arek. Tak sewa, tak bayar. Winginane arek titip nang omahku sepeda motor. Sepeda motore dieker-eker mbek bojoku. Ojo bojoku kereng, Dik. Bojoku kereng ojo. Namamu ya? Nang omahe sapa? Nama pean. Nang omahku. Iya. Omah ndi wong omahku wis tak dol. Ya apa sapa sing duwe omah? Iki. Nah, nang ucok, Oh, nang Cok. ucok, nang ucok, Oh, Nek. nang ucok. Nang omahku jelas ya. kan duwe omah. Le. Bang. Kon elok nang omahku ya. Jare wong nang masjid kene ae lho. Nang masjid. Apa bahaya? Le, nang omahku Dik. Iya. Lek sampe nang omahku pasti beres. 2 wulan kes ngene meteng sampe. Loh, ya. Pelecehan kon. Ora, Ngarep wedok nang omahmu terus meteng. wis rabi terus kos nang omahku. Oh, ngono. Penginapan nang ngene iku. Iya. Iya, nang omahe Taji nang kono. Set aku koyo eling iku sing nduk YouTube. Omahe jembar kamare sak bajek. Reose kandel. Heeh. Sampean mrono. Sok gitu. Ah, Oh, kudo iku. nek nang ngono ana wong wedok, iku pembantune. Iku buruwe, Dik, buruwe ya iku. Babune Taji. Me ono wong ikut ta sih. Iya. Sampean pokoke mrono. Terus mari ngono ana gendera, Ndero. ngarepe iki ana gedhong werna polisi. Wis dibudalno omahe Taji. Omahe cete golekno dhewe apa sing penting kon kok tutuk omahe Taji ya. Cete warna apa kok tak Warnane ijo. ijo. Loh, ya apa? Tambah iku kok ramil. Ya apa rek kanane elek rusak yo ngene iki wis gak kena ditandani wong iku. Konaris. Oh nek nang omahe Taji tak kandhani. Lurus ae menggo omahe cat ungu lho. Cat ungu ya. Cat ungu. Iya cat ungu lho. Ungu janda. Oh, iku kerobongane Ludruk. Sebelah ya omahe Pak RT iku lho. Oh, iku ta. Ya. Tak kandhani lurus ngarep ana wite klopo gandol. Ya iku omahe. Gandol. Iya. Lek gak gandol berarti tutup. Ada loro gandole iku. Ngarepe iku pokoke ana wae kates. Wis aku tak rono wis. Ya, Ya, dolek ana pokoke takono wong omahe Taji ngene wis. Engko cek mamiku rene kok aja dikandani ya. Ngono, ah? Bersembunyi. Ya. Terima kasih ya. Oke. Terima kasih ya. Badut. Tak tenang ya. So, kon kok terus duwe inisiatif mbok jujukno omahe Taji ku ya apa maksud? Mangkel ambek Taji. Mangkel. Ya masih mau Nyelang. mangkel ya mbok genah mangkel ngono. Iku jelas gegeran Taji ambek sing wedok. Lho gak apa-apa. Kon kok duwe inisiatif iki kaya cara ngono. balas dendam Ya iya. Oh, Ya sing bener Sing kok. penting atiku wis keturutan. Iya. Lego, bales apa Taji. Wis, ayo saiki nang kono. Oh, apa ban iki so? Kon kate nang ndi kon iku? Kon kok aja gopo ae ta? Abadi iki lho ora apa so? Bunyi kira gak dirungono. Dicaucok mole aku arek. Gopo ae. Abadi Yo, kon apa? ono apa-apane kok Taji sing tanggung jawab. lho. Apa ban iki ayo? Lho, Lah kon kok ngejak aku mole. ono kok nanggap Ludruk. Wong wis ero nang kene kate ana banjir darah. Gegeran. Lho iya. Karo dodo kon iki tibae. Apa? Assalamualaikum salam asale teko grumbul balik nang grumbul. Rumah samu demit. Kon nek kate ndolek walang nang nang sawah kono lho. Lah apa kok ndolek walang nang kene iku? Berarti kono walang nang kene. Gak ono.
berarti aku mulai. Mulya. Lho, Mati kon. Beres. Bacok. Dejet dan badan mek bereng Madura. Kono aja sembarangan mek wong Madura tak bacok crok. Tak enggo-enggono duduk Bosok mati kon. perkara tugel tetanus peno. Aduh perih rek. Gorong, demuro. Oh, ning Madura. Engko Madura lah. Lho Madura. Madura. Loh, Madura di mah. Dimut. Loh, Madura senep. kok senep ya apa sih? Gak ono. Kakek nangin dadi senep. Sumenep. Engko Madura sumenep. Dan badan kojok kurang ajar mek rong Madura kon tak bacok. Getno, bersen, getno. Bapak rek wis gano-gano sing nyesel gak apa-apa. Pisan rek pedhot gulu ki rek pisan. Gano sing nangisi gak apa-apa, getno ae wis. Sabar sabar om. Om matane kon. Oh niku wis ketok potongan ngene gawe gelungan, gawe rok, kok mbok celuk ngenyek kon terbacok. Termasuk ngenyek kon iki. Ngenyik kon. Ngenyek kon. Ngenyek kok ngenyek. Wong Madura gak iso ngomong ngenyek. Lah iki asal. Mbok yo didelok potongan kaya ngene aja diceluk Ojo om. maju wong siji, ojo maju wong loro, maju wong telu. Mek wong Madura gak wedi ambek koncak. Ngene lho Pak De, sampeyan ngomong. Pak De. Lu kurang ajar peno. Sapa? Buk. Ngene lho, Buk. Sampeyan nang kene kono apa? Kon gak ngerti tangise wong dewek kaya aku. Wedok. Wedok. Ha iya. Ojane guyu ta, Buk? Wong wedok. Guyu. Gak usah guyu. Nangis tuh. Nangismu kok wae sing temenan Dedek. Meneng peno. Meneng. Meneng peno. Peno meneng. Culuk temen tak kuantem kon kok. Kon gak meneng. Meneng. Ayo meneng kabeh. Ayo meneng kabeh kaludrukan ya. Awake bendol, apa? Awake peno nang kene iki nyarek apa? Engko nyare tanganak. Oh. Tanganak elang. Oh. Tanganak elang. Tanganak engko andi anak bini, aku duwe anak wedok ilang, Cak. Loh, arep apa kok sampai ilang? Arape. Arape. Hei. Arep apa? Anakku minggat tak kongkon kawin gak gelem. Oh, Perkara minggat gak apa-apa, masalahe aku gak iso meteng maneh, Cak. gak iso meteng maneh. Aku kandungan. Lek, gak iso meteng so. Gak iso udele wis boron. Ya ora kok ngono iso meteng teko ndi wong iki lanang. Kurang ajar peno. Peno ndoleki anak peno. Anakku lunga. Heeh. Gak ono SMS, gak ono WA. Kakean mangan terasek Madura iki. Apa? Ambune kaya tikus. Asu. Hei, kurang ajar peno. Peno mek wani ambek ojo wong wedok. Apa to, Dus? Motone wedhus. Wah, ajem. Hah. Ngono careng Tuku mutu. wedhus. Mele bedus. Nah, tuku cet. Melecet. Bosok kon. Wah, gak iso basa Madura. Hei, kepelak ngocak Madura. Eh tak wuruhi basa Ini Madura. keculak goblok. So, tak wuruhi basa Madura. Ya apa? Book and book the book. Apa iku? Kate ngomong apa? Kon mek gak iso aja adik ngomong. Ayo. Kon mek iso ngomong Madura tak badai. Ya iso. Boso Arek sak minggu, seminggu, sak wulan. sebulan. Ah, jongor kok. Ngono jare peno ngomong Madura iso. Nemben sikatono dhisik rek. Ya Mek apa? aku pinter. Kon iso? Iso. Sedina, Sak arek, rong dina, 2 arek. Seminggu. Seminggu. bulan. 30 arek. Kate lapo kon? Ayo. Kate lapo. Kate lapo kon? Hai. Ayo. Jek macem. Aku masih mau telu mau ngalah aku gak wedi. Ngene lho. Aku ngene lho, sampean ndoleki anak peno. Anakku ayu Jenenge sapa? Sanana Disco Semerbak Seng. Lho alah. Oh, ono seng iku. Ibu mau. Nana. Aku ibu Sanana. Oh, kon ibuke seng ta? Seng. Oh, berarti Aku roh. Berarti iki Nana, keng. Iki mang petuk aku saiki budalna ngebrak areke. Lapo? Hei. Ojo pringkilan kon. Ojo pringisan. Pringisan. Kok pringkilan? Kandhanono so. Aku bingung iki ambek anakku gak mulih. Anak peno iki mau, aku sak rohku digawa taji mulih. Low. Digawa taji mulih, Low. dicemot, digendong mulih. Ketoke anak peno kate di perasot apa? Apa iku? Prakos apa? Perkosa. Perkosa. Waduh.
Taji tang mungsu. Kate merkosa anak. Wong merkosa kowe mlingsik. Kok iso mlese? Taji, Aku anane rumah ngopo? Begitu nggawa, ate nggawa ganjel. peno mata saksi, Saksi mata. Si mata. peno weruh, Ro. Ngerti aku. peno tanggung jawab. Mikir sebelah guru. Kecipratan gede peno. Awas, awas. Kate ngamuk. Ngamuk aku. Ayo, berangkat. Temen ngono lho. Berangkat Taji. Nah, Taji. sampai gebros. Arek iki nandir gak ditabuhi rek. Taji. Ojo dikira aku wedi ambek cabang bayine Taji memang musuh bebuyutan. Ngoncak-ocakan reng Madura. Apa rek? Daging lok meletolang rok kolak. Mati saiki ketemu apa? Mati meneh ketemu apa? Pateni Taji. Cocok so. Kerja sembodane. Daging tak kolah dire tak meleh. Terus mbok pokok melecet sing karo aku. Iki geger geden temen Iki iki jelas so. geger. Sing tak karepno ya iki. Terus ayo awak dhewe apa? Ayo manggon nang ngarep omahe Taji. Iya. Singi tandukun didelok kaya apa kedadeane. Dilok wong geger. Iya. Ayo, ayo. Wis tak mari tak obeni anu permari magrib kok pisan. Debo. Aja pringisan ta iki aku ketak. Rasane bojoku apa bojo babat ta bojo-bojo tuwek. Masih lho ya. Rasaku mau lak gawa teken to pakmu. Rasaku mau gawa teken saiki tekene nang ndi? Tekene digawa sapa? Mbok Nom. Katu. Tekene gawa Mbok Nom. Lah kok mulai lapo? Lah kok mulai lapo? Lho gak mulai piye rek iki anu. Piye iki lho? Dikangeni wong lanang jare mulai lapo jarene. Ya iku. Wayahe. Malam Jumat lagi lho wis wingi. Tungaran kok eling omah. Kaeling piye to yang omah eleng gawe dadakno. Omah ndi? Iki Matane bidak. Wong iki ngono karepe lodrok. endi? Iki ta? Iya. Saumpama. Kacu. Oh, Lha wong anune lodrok kok e omah iku lho. Ngipi apa piye kowe iku? Lapo mole? Tak takoni. Dhuwitmu wis entek. Lah gak entek piye wong digawe seneng e. Wong urip pisan kudu seneng. Lah ya ta? Oh, nuruti seneng. Ya iya. Engko seneng akhire seneng. Lah seneng pak disuntikno. Suntik. Lah sing digawe suntik iku duwe sapa? Lah duitku dhewe. Lah ndi dhuwitmu? Lah iki. Ndi dhuwitmu? Hah? Uang kok. Wong lanang teko kok ora tambah seneng pikire, tambah ngrasani. Ya jelas-jelasane seji, Taji. Kon nyambut gawe gak arang kadeng sobo kurel. Jane aku coba Kok coba nek lara bojomu sing kok kon ngramut. Lho ya mesti no. Lah lha kok gak gendakmu? Lah apa gak gendakmu? Sing ngramut. Lungguh kene lungguh.
Tak tahu aku iku wis longgo. Hei, longgo. Nah. Apa iku mang? Kacau iki. Kenawe aku wis longgo. Ini lho ya. Napa? Dhewe iki rumah tangga iki suwe. Terus Aja gegeran wae. Nek gegeran iku akhire rezeki adoh. Ngerti ya kon? Enggak kon bener kan ya gak mungkin. Aku jelas bener kok. Kapan kon tau bener? Nah, ini bener aku. Kapan kon tau bener? Dek. Dek ingi. Sak bedino gak tau bener kok aku bener ae sih. Wes aku saiki njuk duwike. Udah ilang. Mangulo. Jaluk duit, sik bayar arisan. Loh. Lah, ditekan duit pamerno. Apa? Ora ada duit kan pemainnya. Kacau. Gane duwe piye to? Lah yo entek duit gena pura sih. Lek loro ya bojone kok nek kemainnya. Dah aku iki ngelu. Kok dijondone tekot rasane? Oh. Piro sih? Piro? 100. 200. Piro iki? 300. Wes, nduk kene aja nang ndi-ndi. Lho. Lah iku kate ki apa? Kayak bayar arisan. Arisan wis tak bayar kok. Arisan sing ndi? Ah, ngene yuk. Arisan sing ndi? Ngene yutem tak bayar kok. Lah gone Yuda. Ayo jak ya meneh-meneh ae ya. Lah gone Solikin. Asal iki nek ya meneh-meneh ae ya. Kin. Lele. Utangmu gone Solikin nek gorong kok kei kok. Wis saiki ngene. Piye? Ngene. Kin aku ditang aku pira kin? Cuy. Aku tak bayar arisan. Iya. Aja metu nang ndi. Lah. Lek sambat katuken niku. Aku katuk iki dengenane. Awas kon kathuk iku. Katuk iku piye? Tak nyocot. Alah, empuk. Wah, gak bisa. Bojo wis kena sariawan cocot. Oleh nyocot dikei duit pira-pira nyocot Gregetan lah gue. Ben tak pegat kon. Tak golek arek sing nyentir sedikit asoy. Alah. Gini lho. Kandani. Wis saweramu ku hitung engko. Aja kate kok hitung. Iya sayang. Aduh. Apa sih? Apa sih? Saweramu ku hitung engko. Aja kok hitung. Mangkang hitung saweran. Ngitung duit pancake. Ini benar Bapak Taji. Ya, saya Bapak Taji dari Belende. Dari mana? Dari Belende. Ya, MDW. sayang. Kok sayang nggak apa-apa manggil sayang. Iya, enggak apa-apa. Kamu kan sayang aku.
Kan biyen nek sayang aku kamu itu. Oh iya sayang, aku rene katene nginep sayang. Nah, meneh motorku peken. Iya. Ya. Oh, sing Yaris kuning iku. Ya, sing kuning peken. Iya. Tapi syaratnya itu Apa? ganti mbane dhisik. Loh, ya apa sih? Jare aku kate pengen tukono gelang keroncong, tapi aku oleh nginep kene ya 7 hari aja. Oh, enggak apa-apa. Jangan kan 7 hari, 1 bulan bebas ini. Aku pengen jalan-jalan ya oleh nang kene ya. Iya, enggak apa-apa. Terus Ngono sahabatnya depan Mas. Sahabatnya depan Mas. Aduh, sayang. Aku dipukul dengan Terusno. sayang. Aku dipukul ini gimana, sayang? Terusno. kayak waras. Bapak cek. Kok kawan? Ini. Oh, iku pembantu PA. Ya iki pembantu. Oh. Pembantu itu. Lah iya, ita itu ngono, lah kareng ngono gak pengen pecat lapo om. Wah, ya Nggih. bener pecat. Dorong nggih, membantu kamu sampean nggih. Aduh, odot. Sayang. Sayang lah kok ganas ngono. Pembantu. Nggih, dorong nggih. Ambilkan sayang. Ngelak. Ngelak, hai. Haus. Pembantu. Ambilkan air ini ngelak ya. Oh ya Tuan. Ya, Ya. bagus. Ya. Ambilkan ya. Sayang, haus aku kan Haus. melaku rono wato. Ya. Haus. Sayang. Aku digepuk. Ya, aku digepuk yang kamu ya. Lah kalau sampai kodon. Loh, Loh, loh. kalau Loh. maling. Maling. Loh, ya apa tawuran? Loh. Oh, sayang. Acarae suwe. Sikat. Kon tiba ndok kene kon. Lho kene omahku e. Tak doleki nang warung. Tak doleki nang sawah gak kepenek kon tiba ndok kene kon. Lah kene omahku kok dadakno. Mami. Wes aja mami-mamian. Lah apa bodyguardmu kaya bunglon-bunglon iku mak gawa. Penoku kurang ajar. Duwe anak wedok kurang ajar. Ngerti yo kon ndablek ngene iki biyen tak urupno LPG 3 kilo. Lho ya gak apa-apa LPG saiki larang. Langka yo. Langka. Mending aku usah kakean takok. Ya, prejengane iki Dadi iki sing nyolong, Bok. wis patenono gak apa-apa aku lillahi taala. Loh, mati kaca. Mami. Mami aja dipateni di dorong oleh Pajero. Apa? Oh, saya iki lho iki lho. Mambu apa? Mambu apa? Mambu inggu. Peno iku wis tuwek gak ketemu nyebute. Gak ro iki zamane soro, zamane perang nanti-nanti. Mek jek wani. Wis patenono, gak usah kakek ngomong patenono. Wis patenono wis gak apa-apa aku oleh. Mi yo, aku oleh beras, oleh duit, oleh mie. Mi aja Mami, aja dipateni. Aja sayang. Meneh tukono Pajero. Tukono Pajero loro.
Mikir. Kon wis diapakno ambek Taji kon. Oh, ya wis dikrokoti wong dikandani Pak Jero. Kon wani ngrokoti anakku kon. Kon wani ngrokoti anakku kon. Timbang kon ngrokoti anak yo ngrokotono. Ayo. Sik, aku takok Rene. Rene, Nduk. Terus awakmu sampai tekan kene iki sapa sing ngongkon? Sik ta iku lho ana boy liwat boy. Boy. Jek kakean ngomong jek kakean petah demon tapor iki mate hedo. Beda bada badindo bededa Mami, aku mang. Pentak apa? Dikon sapa? Awakmu lho dikon sapa rene mang? Aries. Hah? Aries. Aris. Riris. Sing ngongkon rene iku aku. Lah kok iso ngene awak piye? Aku lara ati nang peno. Aku utang duit gak peno gawe malah peno gawe duit 2000 termasuk ngenyek. Aku lara ati dadi tak akal karo rasa karo uco. Ngono jare soge. Heh? Ngono jare soge ya apa? Lah Pak Jero ku ya. Sik tas waras rek, aja dijogok-jogokno. Jeru meneh. Ini tak terenang cupak. Kait waras aja. Iki berarti sing salah iki sapa? Mek peno anu tak pateni saiki. Sing salah Aris. Kok iso Aris? Lah ora apa kok nanggonku iku. Aku duwe bojo. Ayo, ojo adu dombas kon le. Domba, domba. Cak. Ayo, sing wis ya wis sing durung ayo diati-ati. Iki mah termasuk contoh. Enten panyuwunan gending. Apa? Teko dulur dhewe Surabaya. Iya. Sopo, Cak? Teko Mas Irwan Julianto. Iki berarti Taji iki gak salah. Iya gak salah. Sepurane, Cak. Aku disalah nduk peno. Iya. Ana gending sate Bangil. Sate Bangil. Layan ono mi. Panitia ya? Tukang panitia. Penggemar. Ben Setia Ludruk Budi Wijaya. Monggo. Nonane. Pak Langkong kang duwe tretan Madura. Rupane ka abang-abang coklat. Ayo bumbune brambang karo kecap. Yo rasane sedap-sedap nikmat. Yo regane murah tur mufakat. Apa iki mi? Sate-sate kambing Ana ngendi? ana kesane Ana ngendi? desa-desa kang